tetap di jalur yang sama. New Margo Laras, Eri Wijaya, Rois Multimedia. Derada berubah bergoyang bolo. Temu Pak tenang. Asik, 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 asik. Kamerane enak. Mak joget jane. Sing disayang mubeng miturut gonaku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya sing tak sawang menclok ning kepang kekencengan tak rindik songkong ketuan sarwe ngoceh dhewe ngale pencoan welekae tak suwun aja ece ora nang padha kuning dak ya agawe pikirku pusing ceret ireng tak sawang tambah manise manise ayo atoe ibu bunga dok ya nang yen lakon dadi slerane iki sak alumni Sumida Kinunda 5 kal hatiku kepimbang liyan yen nasi podang nang atut ati kepranan arep manung atiku tansaya pikat polote pendo si podang sakren jalan kena pikat tanpa ngelih ngejok kedak gedang siwi ketir handalitir gerimis aku lemas aku trenyok yen ngono kebenaran ora sito tak sambel ki dadi si podang datang kedatangan karo pegang tanpa kalih ngoceh nyucuk nyaca gedang suwiwi koder aja dindil gerimis rimes
aku welas aku trenyo yen kono kebenaran ora asido tak sembelih dadi tombong gemeraksak omso-omso ngoceh cucuk nyajak gedang siwi gedhen anjir titik krimis rimes aku welas aku trejo yen ono kebenaran penggemare akeh ora sida tak sembelih dadi tombo gemerak sak angsa